Sinarengan Seniwati kondang Rara Berliana ugi Wulan Elvania ceritane wong seneng tunggal sabale wiwitane engko jejer saben dina saya suwe saya nyedak nyekel tangane banjur ngomong cayu terus ngomong mas aku tresno kowe ceritane ceritane wong seneng tunggal sabale wiwitane ngomong cik banjur ngomong kang mas aku tresno kowe kembang kenongo agawe atiku lara kembang melati Pak Tris monggo Pak Tris agawe ayame ati jelas nada sesarangan cerah foto cicato Purboyo Audio esek audio ne wong Lampung ceritane wong seneng tunggal sabale wiwitane engko cecer saben dina saya suwe saya nyedak nyekel tangane banjur ngomong wong ayu banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sabale wiwitane engko jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong cahayu banjur ngomong masih aku tresno kowe tenane cahayu kembang kenongo
digawe lara kembang melati agawe ayeme ati kembang kecupo agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong tresno ora kena go sembrono ora becik tumrape para wanita nggih Kang Mas tembang rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak sidake jelas banget monggo keluarga besar Purwodadi monggo Lamongan bluro Blora Mustika tarik oh. Bu Santayuk sinarengan kadang-kadang jelas nada campur sari sining kuyung Purboya audio sebendang serah foto video syuting Arif Jensennya Indonesia. Jurakane sayur kepareng doyo-doyo mangayun monggo. Miring-miring ndok tari ndok wulan monggo badhe Kang badhe miring Pak Mariki atur Pak Sutris monggo. monggo Monggo Mas Jumadi Las ayo yo yo Pak Tris Mas Paimin lo Monggo Pak Sutris dibenang. monggo ingkang saking Lamongan Yang pakai seragam ungu monggo, bapak-bapaknya, ibu-ibunya ngatur. Sareng-sareng. Pak Mariki. tunggak kayu jati bojo penyanyi nglarani ati Mas Kancil, monggo Mas Kancil. ayo Pak Margi monggo lah solo salat ngaji solo oh oh tak miring ayo Mas ijing miring gregane amat tebu rati cemeng ora rametku Etan soto, ulon ya soto, ora kaya iwake pitik. Etan bojo, ulon ya bojo, ora kaya bojo sing dhisik. Rempeyek rasane enak, iwak bandeng diasem-asem, rapi tuwek kurang kepenak, turu bareng rasa-rasa.
pesen esek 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 dari Malang datang Kalimantan Mas, dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. dina Rebu maleme Kemis dodol knalpot neng tunjungan nyawang bojo dasteri tipis katok dicopot ganti sarungan Mas Bogel monggo monggo Ayo Mas, saji sesmo jolali lo Pak Tris, sugeng siang Pak Jolali, Tris. Ayo bayar Oh. nganggo HF. monggo monggo senembang aku Pak Tris. Eh, boten senembang repot-repot senembang kula Pak Tris senembang kula bentuk bagian Sik. Iki lah nggih Iki wayahe senembang tekan kula pom bensin kok ya ngisi bensin ayo. nggih Lah nggih. Pak Tris gak ada paringan mboten Pak Ora Tris. dikane kabeh. Mboten kan gada. duduk dhewe jukuk dhewe Nggih, matur suwun. Pak Marnyo oh Sik kok dhewe, aku sing abang nek jipuk, Pak. Ulan senembang aku Oh, nggih nggih. ben kebagian Oke, siap. dhuwur kretek ngisore jurang sing dhuwur metek sing ngisor goyang masyaallah masyaallah kanca-kanca jelas nada iki jane piye jane nek MC wis nembang nano nek bilang tak dentung gong ngono lho wo bocah ora Jawa pulang bali malih nggih Pak amben kayu nggo meme gaplek tari wayu anune mletek Apa kuwi? Soalnya sikilku ora mletek lho ya. masyaallah masyaallah topan kenci kowe iki no marno kabeh diunekke No iki lho. wah ora mung gong tok ngono kuwi bari edan kuwi etan paling ulon MC-ne njaluk wedang jeruk kaya kok Sabar. Ini ngomong kanak-kanak. Kowe ri. Kawak-kawak Hei, hei. anak ini. Kurang dhuwur. senembang kowe ya nano ayo sing apik Ayo Mas Roni. ngetan paling ngulon diwadan dan mung trimo nonton do kijing miring do kijing miring larang disampirke omahe cerak ora nyampirke Pak Tris, kijing miring sampun. lo monggo Pak Parnyo wong prawira mati lelah tunakar
butuh omah loji butuhku Kutril bayeme lemu-lemu ayeme ditarik lho Pak De. oh sing marai saku pomo ora butuh mikul suket dientel-entel senenge banget tapi kumpul Pak niku tuker. wong prawira mati lelapo negara suwe ora jamu 14 yo mas cilik yo pas gede jarene yo pas kantor kagem Pak De Paryo suwe ora jamu kantor lumantar jelas nada campur sari MCD ngopi sik timun sikarane ayo ngopi bareng-bareng ora jamu godhong meteran wis suwe ra ketemu pisan dadi pikiran ayo yo penak yo mbokmu Niku lho Pak jenengan takon anu lho, takon tuker kok ya ora. Monggo keluarga besar PHR paguyuban hidup rukun Mas Jumadi matur nuwun lho kopine
abang ora lagi paling penak duwe bojo MC waru-waru doyong ya dek ya doyong neng pinggir belombang penak ya bokmu ayu kinclong kowe ngono seneng silang ayo yo pring garing ngecagak radio wulan lemu kokean apa parian apa? Kaya sindian mentir aku. Ayo. Suwargi. Selali arisan, cabut lagi. Malah arisan parian sih. Iki lho. Kabelku mbok idak-idak. Ya Allah. Monggo Pak parian. Mlaku dhisik ora ngenteni digawe becik aku ge pilih. Wangger truk gandeng nih awas. Ora. Aku seneng truk gandeng kok. Blarak disampirke omahe cedhak kok ora ngampirke. Waru-waru doyong ning pinggir kali. Aku moplong-moplong nanging aku ora duwe. Monggo Pak No. Hatiku
Sugeng rawuh Mas Dodo. Dasar bagus lancar kuning ora mung kalatiku dadi komik mesem sedinaku wis trimo Beksana sinarengan Sasnata campur sari sinarengan Purboyo Audio Sound Sekondang Lampung. Sampun Pak D. Ayo Pak D. Nggih. Monggo Pak Marti, Pak Tris, Pak No, Lamongan monggo. jangan asal
bubar nyambut gawe nadan lawat tempe ning sehat awake tarik-tarik Kiki ngombe banyu kendi rokok nglinting dhewe nadyan mung manggon ana desa nyatane ayam tentrem kumpasan aku trimo watone pokok sabar waras ayatku klompono katunya kepisahan uga tuku bibit lan rabuke mangan sak bendinane sego sambel kemangi lu la la enak apa wong urip ana nyamanyo yen wegah rekoso urip ra bisa kaya kundangan irama lagi buni sregepon nyambut gawe aja lali Gustine ayo ya Sinarengan campur sari jelas nada pangarso dari penyambut Bapak Teguh Kidan kita Sini Kuyung Purbaya Audi Mundan Terapoto di syuting iya Timun Sigarane Ayo bangun negarane Sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku doh wong ayu pepujanku susah ati susah kangen sliramu bagus papujanku nerabetno rasane atiku awak lungkrah ra bisa turu wawayanganmu ngeridu atiku rina wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali ya seri rasa kangen ra bisa mari ya mung tarikan bisa nambah tarik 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 aja seneng
Mas Gondrek. Bok santayuk sinarengan jelas nada campur sari. Seni kuyung Purboya udah semundang. Cara foto video syuting. Ugi Mas Arif gensetnya Indonesia Full Solar. Eyol, eyol, kita ketil, ketil. Oh, sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu bobojanku ati susah kangen seliramu ditari Tenan mandale lho. Bagus papujanku ratiku rasane ngatiku awak lumrah mas ra bisa turu Monggo Mbak Teman, Mas Reza. Bayanganmu ngeridu atiku Riwe esok Ora ono Mas. rino wong kita ati-ati ati ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa pari ya mung tari kang bisa nambani ben seneng Loka ana di mana ana ambing saya suwo Mas Gondrek matur nuwun Sampun. wonten malih juragane pecel lele saking Lamongan. Monggo Pak Saryo. Pak Muri monggo tidak mikir piyen. Monggo Pak Muri. Pak Muri monggo. Ayo Pak. Monggo Pak Muri. Dek jaman Loka Anjara kelingan Pak Muri monggo. Ning saiki ana
Monggo Pak No. Apa lali Oh iya sing nanding cahayu ning kono tak jadongi saka jago yen mandang tak silih capek kono syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja sesarengan jelas nada campur sari Indonesia Purboyo Audio. Matur sembah matur sembah nuwun Bapak Muri. Bapak Muri. Yuk, yuk. Nggone pondok lara. Tasih, Pak. Napa malih? Grojogan Banyuwangi, oh nggih.
beksan tayub sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada makarya Purbaya audio Sumedang. Oke teman garakan langsung lumantar cerah foto video syuting Mas Arif Genset Indonesia. Lo iyo la Sumari wing karya wangi tembange kopi rentet turut tepang jumlorot kaya salogo godhonge ijo ngawe-awe merahati katon ayem tentrem nyawang kopi atine ayem kopi padha kembang arep metu uwoe setahun sepisan ngunduh kopi wis biasane kopi tiba ning lemah sisa luwak iku arane kembange kopi rentet turut ngepak sumlorot kaya salogo godhonge ijo ngawe-awe merahati katon ayem tentrem nyawang kopi atine ayem kopi padha kembang arep metu uwohe setahun sepisan ngunduh kopi biasane dangdut keco ben gayeng yo lamongan bergoyang Sumari wing karya wulan tembange kopi renteng turut ngepak jumlorot kaya seloko godhonge ijo ngawe-awe merahati katon ayem tentrem nyawang kopi atine ayem kopi kembang pertandane arep woe setahun sepisan ngunduh kopi wis biasane woe abang-abang renteng-renteng dompolane kopi tiba ning lemah sisa luwak iku arane
Ayon kopya gawe Gumun tekon sarta rukun akeh kang kayungyon dadi srana iku datang jemu nyawiji ing panemu condonge sarta rukun akeh kang kayungyon dadi srana iku akan jemu nyawiji ing panemu condonge gumun tekon sarta rukun akeh kang kayungyon dadi srana iku bakal jemu nyawiji ing panemu condonge Bali
Untung pan kowe ngejak aku. Ora ngejak aku sindene mawut ya ngene. Bawa Mas Roni, pelok. Yen ing tawang ngono lintang cahayu aku ngenteni marang mega engang koso sentakon war tanira janji-janji ku eling sumedha taras sing tias ingsun nimas ingsun mer sapa sinaksenan bumi langit tangi sing tias ngenteni padang rembulan Monggo Dek Tari. Ya neng bahasa Inggris ri. Ora iso. Lah alah tuh ngajari perang-perang. Ayo bahasa Inggris. Yen ning tawangan lintang bagus tekamu marang mega engang koso imat ngenteni bulan betari
Madyang Mul. Sinarangan campur sari jelas pada rekan-rekan sang winiji mertopa awet saking kepanipun Bapak Muri jurakanipun pecel lele rindu malam Ibu Yani ya yo imang karo ngilo Olu Madyang Mul. Iki pose ngendi-ngendi Mas Bogel? Ya jenenge pengendang Sanggon-gon. ini. Cah enom iki ngono kuwi kok. Uji nyali. Beda karo pengendang-pengendang sing wis kawak-kawak kuwi kaya Kiki ngono iki kawak. Oh kawak. Makne pengendang ini golek sing enom ngene iki. Ya, terus ke. Janji-janji aku eling wong bagus semadot rasane hati lintang-lintang ngiwi-wi Mas tresnaku sudah wiyadi apa ana maling tek semono janjimu disekseni tore pote Oh. jan malah Kowe dolane kono aku lan. bleret piye to Sesasi dadi. Kowe tak omongi to banyak anak banyak rezeki. iya dongakno subur makmur Aja duwe anak iki mung siji untang-anting. kebanting Kowe engko nek sepuh ora kopen. Ngono lho. Mula duwe anak ki sing akeh. nah saiki wis sepuh aku Om Urung wong cek enom ngono kaya 18,5 lho kok. yen tulangan piye oh iki mau oh alas ampun mula kadang kala ki iki suwana mau nggone ora Mas pas nang Bogel. mandek ora kaya biasane Lah kowe iki mumet. kendange iki kudu tak gendong kok nyanti iki singkir Gone wis. kasur. Tak Segone gendong. kali wae Kairing ya. kairing rasa tresno asih Bukan. Iyo. Ini bola bali mandek iki. Iki kendang cah enom lho iki. Lah niki Masa tukang kendange mandek-mandek ampiran kok. terus? Dele-dele mandek no ngampiran. Lah iya kok bola bali mampir ae. Enak ngono ya mompar mampir. Ora padha kowe. Yen ning
Bapak-bapak, ibu-ibu. Jelas nada ngatur ke pambuka lumantar kata-kata nada campur sari Mas Roni niki mengke ugi dipun sengkuyung gue setar bintang tamu spesial kagem Pak Muri Pak kali Bu Yani mengke kita tampilkan artis asli dari Indosiar nanti Dek Ica Kusmaningrum baru parkir nano ayo Dek Apa kowe ora kelingan dolane omahku ana padha lelungguhan gegojekan karo aku pasukan hadap kanan maju jalan
Paguyuban PHR. Paguyuban hidup rukun, rukun selalu, kompak selalu nggih, Pak. Niki Bapak sinten paring asma? Margono. Bapak Margono. Catatan sajrone hati datang lompon saya hati aku kowe dadi para gulari kubuk asmara jelas nada lo iki kowe nalo Mas HSC lo Pak Margono. Kok empet Pak? Pengennya saiki Pak. Pokoknya saiki Pak. Pak, mangdalne sakniki. Mboten purun Pak Kak. Mangke mawon sanjange. Oh, mengke mawon. Mbak. Sabar. Nunggu Pak Marjuni nih. Pak Oh Marjuni. ngoten. Pak Marjuni. Sekecakan riyen nggih kula tanggo. Niki kathah lho Pak. Sing rata nggih Pak mengke. Jenenge gubuk asmara biyen nate kanggo elok tresno tanpa bantal tanpa kloso buat abete
mandek tek mau ki. Satetan sadrone ngati Datana luntur saya merati Aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara Tarik gue. ninggalkan tresnan Aku mau tamasya Nanti. keliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, Apa? tolong bawa saya lihat kebun kudik penuh dengan bunga dik. Ada yang putih dik dan ada yang merah dik. Setiap hari dik ku siram semua dik. Mawar melati tinggalkan tresnan langsung kedos jelas nada Mbak Asun bareng jelas nada kancane kene Dek Dewi Monggo bundaku. Apa, Pak? nangis sakroning batinku Bunda monggo. nalika sliramu Joko. ninggalku Ayo. opo sliramu ra krasa Kudu. aku kudu sambet karo Suwun rino lan wengi Moga-moga Gusti ngijabahi Ayo. Mriki. pananganmu bali Sekumpul. sekumpul kaya doing uni Nono windu nono tak enteni ing pucuking tresno balung nangka bebasane Mbak Sri maju Mbak Sri Aja lali bawelingku Ukmana kemas Wijutimu Aku kan setia satu tak anteni kanti saya
Monggo Pak Marjini.